A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ahlal kitabi lima takfuruna bi ayatillahi wallahu syahidun ala ma ta'malun. Aku dipotong kenging. Qul ya ahlal kitabi lima takfuruna bi ayatillah. Lima takfuruna bi ayatillahi wallahu syahidun ala ma ta'malun. Lima takfuruna bi ayatillahi wallahu syahidun ala ma ta'malun. Qul ya ahlal kitabi lima tasudduna an sabilillahi man amana tabghunaha 'iwaja. Qul ya ahlal kitabi lima tasudduna an sabilillahi man amana tabghunaha 'iwaja. Tabghunaha 'iwajan wa antum syuhada. Tabghunaha 'iwajan wa antum syuhada. Wa ma Allahu bighafilin amma ta'malun. Wa ma Allahu bighafilin amma ta'malun. Sadaqallahul azim. Kita kaji maknanya. Qul. Ini banyak ayat Quran yang dimulai dengan qul, perintah langsung pada Nabi Muhammad, suruh mengucapkan apa? Qul, katakanlah wahai Muhammad, ya ahlal kitabi, wahai ahlul kitab. Dalam Al-Quran ketika disebut ahlul kitab itu yang dimaksud adalah kaum Yahudi dan Nasrani. Disebut ahli kitab karena mereka memang mendapatkan Alkitab, yaitu Taurat kaum Yahudi dan Al-Injil untuk kaum Nasrani. Qul ya ahlal kitabi, katakanlah wahai Muhammad, wahai ahli kitab, lima takfuruna bi ayatillah. Kenapa kamu sekalian pada kafir, pada mengingkari ayat-ayat Allah? Ayat lima Tajhaduna bil Quran al munazzal ala Muhammadin ma'a qiyamid dalail wal barahin ala sidqihi. Sing dimaksud ayat Allah mriki adalah Al-Qur'an. Wahai wong-wong Yahudi Nasrani, kenapa kowe pada kafir, ora gugu maring Al-Qur'an, maring ayat Allah al-munazzal sing diturunakan ala Muhammadin maring Muhammad, ma'a qiyamid dalail, padahal sudah ada bukti-bukti, dalil-dalil, wal barohin, juga bukti-bukti nyata atas kebenaran Nabi Muhammad. Sudah dibahas dulu bahwa orang-orang yang mendalami atau yang membaca kitab Injil dan Taurat itu mengerti betul, mengenal betul, bahkan wonten ayat sanesipun dipun terangaken ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahu. Sing jenenge wong Yahudi Nasrani niku mengenal Nabi Muhammad melalui kitab sucinya kaya dene wong kenal anake dhewek. Nek wonten tiyang gadah putra kembar lima umpamane. Jenengane beda-beda. Kinten-kinten tiyang sepeh paham mboten? Nek itu ada dalam bocah kembar ki sing anu sing disenjane. Tapi insya Allah si Bapak Nusa ngerti anak kini jados tiyang Yahudi Nasrani itu mengenal betul dalam kitab suci mereka sudah dijelaskan sifat-sifatnya, tanda-tandanya, seperti apa orangnya, ngerti banget akan adanya Rasul terakhir Nabi Muhammad SAW. Tapi kok ya ora gelem percaya. Wallahu syahidun ala ma ta'malun, padahal Allah menjadi saksi, alimuna, mengetahui, bi annal islam wal haqqu wad dinul mustaqim. Mana nih? Ay muttali'un wallahu syahidun ala ma ta'malun. Allah menyaksikan apapun yang kalian perbuat. Ay muttali'un ala jami a'malikum fayujaziakum 'alaiha. Apapun yang kalian perbuat, Allah mengetahuinya dan akan memberikan balasan. Bahkan secara akal, nek boten nonton hari pembalasan, yaumuddin itu malik yaumiddin, Allah yang menguasai hari pembalasan. Nek boten nonton pembalasan ya boten adil. Wong teng dunya kata wong sing gawe dosa, gawe salah, gawe kejahatan boten terhukum di dunia. Maling ora kewenangan, ora dibalas kan boten adil. Jadi bahwa akan adanya hari pembalasan. Sing apik ya dibalas apik, sing ora apik ya dibalas boten apik. Qul ya ahlal kitab, katakan Muhammad, wahai para ahli kitab, lima tasudduna an sabilillah. Kenapa kalian pada menghalang-halangi? Ai lima tasrifuna nas an dinillah al-haq wa tamna'una man aradal imana bih, lan mencegah orang-orang yang beriman kepadanya. Artinya janjane yang ngerti pikir-pikir teng dunya wong arep iman kan mboten merugikan dirinya. Kenapa dihalang-halangi? Bahkan sejak Nabi Muhammad menyampaikan risalah sampai ada yang disiksa, bahkan di negara lain juga ada orang-orang yang beriman sampai ditangkap, dipenjara, di macam-macam. Apa hubungannya? Tapi memang itu sudah menjadi sunatullah bahwa akan ada orang-orang yang seperti itu. Lima tasudduna, kenapa kalian menghalang-halangi orang yang akan beriman? Tabghunaha iwaja ay tatlubuna an takuna tariqatul mustaqimatu muawwajatan. Wa dzalika bi tasghiri sifatir rasul wa talbis ala nas imamihim anna fil islami khalalan wa iwaja. Jadi Islam itu kan diyakini sebagai sirotol mustaqim, jalan yang lurus mengarah kepada kebaikan dunia dan akhirat. Tapi kenapa kamu menghalang-halangi mereka? Mencari-cari supaya bahwa jari Islam itu bengkok. Makanya Banyak sekali dari ayat ini kita pahami banyak orang-orang non muslim mempelajari Al-Quran tujuannya bukan beriman kepada Al-Quran, tetapi untuk mencari-cari celah bagaimana menggon Islam bisa dibengok. Contoh jere niki, jere zaman komunis niku, nek sing wong komunis arep napa mempengaruhi wong Islam, paling bocah cilik umpamane bu guru, bu gurune kok komunis. Jajal siki bocah-bocah kowe pada njaluk meng Gusti Allah, "Gusti Allah, kula nyuwun permen." Jajal. Diwehi apa ora? Coba, coba jajal, ayo pada, ayo ndonga jajal. "Gusti Allah, kula nyuwun paringi permen." Diparingi mboten? Mboten, Bu Guru. Coba siki jajal, "Bu Guru, kula nyuwun permen." Nya diwehi gue, mbok. Apa nak Gusti Allah? Itu kan mencari-cari itu namanya. Napa malih wonten sing kangge mempengaruhi wong Islam? Ada apa? Orang Islam bodoh temen. Masa Nabi ini didongaken? Allahumma sholli ala Muhammad, doakan Nabi Muhammad. Nabi ini belum selamat. Kepriwe umatnya bisa selamat? Lain kalau justru juru selamat, selamat duluan. Itu namanya mempelajari ajaran Islam, tapi tujuannya untuk membengkokkan. Itu akan sampai hari kiamat ya. Dampaknya kalau kita menjadi orang yang tidak mengerti ya mudah dipengaruhi kan, harusnya gitu. Kita harusnya pertama dalam beriman memang harusnya wis pokoknya dia Quran hadis sahih mutlak bener ya. Nek kenurun paham yang ora pas nyong bae sing si bodoh terus niku mawon, utawa perasaan kayak apa iya ya, apa iya ya, enggak. Ya, contoh umpamanya ketika ada katakan mendoakan Nabi Muhammad, bukan mendoakan Nabi Muhammad, tetapi ada jaminan man shalla alayya marratan sallallahu alaihi asyra marrat. Siapa baik yang berselawat kepadaku satu kali, Allah akan beri selawat kepadanya 10 kali lipat. Aduh, balingan ngawake dewek. Nabi Muhammad ora perlu, ora membutuhkan seniku. Sama saja. Makanya kadang-kadang kita berat melaksanakan amal soleh apapun bentuknya, berat dalam arti abot, beboh. Niku karena kurang menyadari, kurang meyakini, kurang menyadari bahwa in ahsantum ahsantum li anfusikum atau laha ma kasabat wa alaiha mak. Itu wingi wonten kula ningali teng YouTube bocah cilik maca mung 7 tahun apa ya, maca ayat niku nangis mboten kuat. Ih, cilik temen kayak bocah nangis kenapa? Membaca ayat laha ma kasabat wa alaiha maktasabat. Kita orang ngerti artinya ya. Ih, apa sih nangis klamite. Angger sing ngerti berat banget. Bahwa apapun perbuatan baik yang kita lakukan kuwi nggo kowe dhewe, kowe akibate. Perbuatan buruk apapun yang melakukan juga kembali pada dirimu sendiri. Ini kita memahami ini kan akhirnya kan insya Allah ya, mudah-mudahan. Terus kalau wingi Pak Haji nerangkan angger lagi sholat aja ngemut-ngemut liyane mati. Bapak ingin nggih? Salatlah berusaha mikirnya bahwa kayaknya nyong salat bar ki nyong salat maning bu ora. Kayaknya nyong mungkin ngarep mati ki bareng basin nyong bareng salat nyong disolati. Niku salah satu cara supados mengantarkan kita kepada salat yang khusyuk. Ini ben begitu Allahu Akbar datang kene ngomong ora-ora wis lah. Setan. Seniki logikane seniki. Sing ngerti arti sing diwaca bae urung bisa. Lah apa maning sing ora ngerti. Atau niku nggih. Semulane pokoke nggih nyuwun dijagalah. Wonten doa Rabbi a'udzubika min hamazatis syayatin wa a'udzubika rabbi ayyahdurun. Niku kula dereng mau tafsire, tapi niku kula nerjemahkan ayat-ayat niku. Rabbi a'udzubika, duh Gusti Allah, kula nyuwun dipun jaga, dipun lindungi min hamazati syayatin, aja nganti setane pada bisik-bisik nang ngomong mikirin-mikirin apa. Wa a'udzubika rabbi ayyahdurun, aja nganti setane pada merek. Sebab pun nate pun terangaken pilih setan, setan iku tentarane iblis. Niku semangatnya menggoda kita, semangatnya untuk menjerumuskan kita niku luar biasa. Ceritanya anggar sing setan kok ana sing nganti beler lapor gagal nang rajane iblis niku didamprat, dihukum berat. Tapi nek sing berhasil naik pangkat. Artosipun tanpa kita memiliki semangat yang lebih dahsyat daripada sumpahnya iblis, ya cenderung kita akan kalah kali kali setan, kali iblis. Bok iblisnya tuh ngarep, tuh mburi, kanan kiri terus. Jadi kita kan begitu harusnya, begitu ini menurut saya ini, begitu kita merasa berat melakukan suatu amal soleh, ah, dia mesti bisikan setan ya, ah, mesti bisikan setan itu. Nek Nabi Muhammad lah mboten mempan. Nah, kita niku wonten bagian yang menjadi tempat nongkrongnya setan. Nah, niki mulane tabghuna anha iwaja. Jadi banyak orang-orang non muslim mempelajari Al-Qur'an tujuannya untuk membengkokkan. Dan kita sebagai orang-orang yang beriman pun dipun aturaken bahwa meyakini iman kita niku wis pokoke kados mangkene iki, ampun kantos Nabi Ibrahim diperintah terus mikirnya apa yang bisa, apa kue bener. Tapi amun dibalik ya, amun mikirnya lah aku Nabi Ibrahim bae siraku maning nyong aku ngatus niku. Maksudnya kan dipun ulang teng Gusti Allah, dipun paringi contoh ben kita nek sing sae ken supados semangat niru, nek sing mboten sae nggih ampun dipun tutaken. Contoh nalika Nabi Ibrahim niku ngendikaken, "Gusti Allah, kula pengen lah, pengen ngertos kepripun sih jenengan nantuke menghidupkan sing pun pejah," gitu. Ini kan nate nggih teng sing pun dibahas nyen. "Ya Allah, saya ingin tahu lah seperti bagaimana jenengan itu bisa menghidupkan yang sudah mati." Kan dipun takon Gusti Allah, "Awalam tu'min, apa ora percaya, Him?" Nggih sanes, iku sing pun percaya ning kadang atine kula niku ayem. Kudu kan mendet manuk-manuk niku sing patang niku. Mendet manuk papat disembelih, disebar-sebar, campur-campur, terus diundang niku. Kita antuke mendet pelajaran ampun ngantos lah kuwi sing nabi bae siraku maning nyong, ampun terus niku. Maksudnya niku bahwa Al-Qur'an niku ada pelajaran yang harus kita pinter-pinter mendet. Perintah niku fa'tabiru. Pinter-pinterlah jiyot wulangan. Karepe Gusti Allah niku aja nyontoh maring ragune Nabi Ibrahim. Tapi maring mantepe, contoh malih. Ibrahim kowe siki temoni bojo tua teng Mekah niku nggih. Padahal bojone menembe babaran. Akhirnya mboten pikir lah, nyong sing iki melas temen ya bojoku nang ana panganan ora, ana tanduran ora, ya kok ditinggal lunga. Ki sing kok kepriye? Mboten pikir kados-kados niku, wis pokoke mlaku bae. Ya pamit-pamit Sarah, Hajar nggih. Jar, kenyong kudu mengaring Palestina. Kuwi anu karepe jenengan apa perintah Gusti Allah? Ki perintah Gusti Allah. Wis lah, nek Gusti Allah nyong percaya. Meskipun bar niku Hajar nggih kebingungan. Kepriye mboten kebingungan, anake nangis jerit-jerit, cuwa-cuwe susune entek banyune. Golek nganang ngene nganang ora. Tapi yakin mantep bahwa Gusti Allah mesti bakal nulungi. Yang kuat di kuat usaha apa usaha. Ini kita dipun suwun iman ini kados mekaten. Mantep ae bismillah, yakin lagi nung bener. Kok mas orang dalana tuh niku. Kula nggih nembe ketamon kanca saking kiai mriku, kanca kula sekelas. Maringi pokoke mantep bae Gusti Allah semua sugih bae, kok aja kuwatir. Ki anake masuk arep kuliah biyunge. "Pak, ki masuk bayar kuliah ki 12 juta priwe sih?" "Aja takon siki, nyong kesel banget kene bari kang sawang ndek ngarit takon kaya kuwe. Kok pae nang lah. Aja takon bengi-bengi jam 3." Nggih. Gusti Allah kuwi Maha Sugih. Kita kan mau dititipi kuwi lho. Gusti Allah nitip anak kita meng kita, mending kuwi sing meteng sing ket urung ana ket 0 bulan wis dititip nang Gusti Allah. Gari jaluk bae dongane biyung mas ora makbul kok. Ya alhamdulillah ternyata titipan sini ya anak dalan. Niku. Ning memang Gusti Allah perintah walladzina jahadu. Sing penting jahadu fina. Temen-temen golek dalan, kok tidokna dalane. Ora ketang dalane kudu manjat gunung jadi pamenek wit kelapa apa kepriye carane. Sing penting kowe golet niku, golet dalan. Aja ngasi lah kayane lah ora bisa lu, ora bisa temenan. Niki sepindah malih, dados keimanan kita diharapkan niku mboten kados dicontohaken aja ngasih niku. Dene kepengin sampeyan percaya mawon. Sebab nalikane Nabi Ibrahim diperintahkan nyembelih anake, nggih mboten ngertos lamun gawane bakal mboten pasang. Nalikane Nabi Musa diperintah, "Musa, kowe ngana meng Firaun." Didakwahi ngomong sing halus lah. Gusti Allah napa? Wis mboten, wis mlakune bae ngono, mesti mangkat. Ning ngajak lalen kowe pokoke tansah kemutan maring wala tani fi dzikri. Jadi semua contoh-contoh yang Rasulullah, para rasul, para nabi dalami, jalani niku menunjukkan bahwa keimanannya semestinya kita seperti itu, percaya saja apa yang sudah kita ketahui kita laksanakan. Nah, kalau orang-orang non muslim di sini ahli kitab tabghunaha iwaja, mencari-cari supaya sing jalan lurus itu dianggap bengkok sehingga orang yang menempuhnya menjadi ragu. Wa antum syuhada, kamu sekalian para ahli kitab kamu kan mengetahui. Terus pindah malih, orang-orang ahli kitab yang betul-betul ahli kitab, kitab Taurat, kitab Injil, tahu betul bahwa ajaran Islam itu adalah yang benar, tetapi tidak mau mengikutinya. Diantaranya dijelaskan ada dalam ayat lain, hasadan min indi anfusihim, karena wong-wong ahli kitab niku drengki, iri, kepengine sing dadi nabi kelompoknya mereka, diantaranya begitu. Ning nek wong drengkine mung drengki tok, mboten hasad, kan wonten surate wa min syarri hasidin idza hasad. Nek mboten hasad, mung hasid tok, niku sing rusak awak dhewe. Tiang sing jenenge napa, bedane hasid karo hasad? Hasid niku awake sing nglampahi. Umpamane deleng tanggane panenane main, dheweke elek, kesuh dhewek. Sudah iki rusak dhewek kok. Wong kesuh dhewek maksude ngumreng apa-apa. Niku hal mboten napa-napa. Sing rusak awake dhewek. Tapi angger hasad, oh kae manu panene main tuh dia anu wingi disoki kae, ngerti ngomong nang enek. Terus malah diusahakan main suka jangan si panene main maning dikerjanin, itu hasad berbahaya. Makanya kita diminta berdoa qul a'udzu birabbil falaq, di antaranya min syarri hasidin idza hasad. Jadi orang-orang ahli kitab memang tidak senang kalau orang Islam rukun sampai hari kiamat. Kan dulu di depan sudah ada di surat Al-Baqarah, walan tardho angkal yahudu walan nasoro hatta tattabi'a millatahum. Orang-orang Yahudi Nasrani tidak akan pernah ridho. Ridho niku rila, puas, marem. Nek kowe wong Islam urung melu cara uripe mereka. Nah, ini. Terus target Yahudi Nasrani tidak kita beragama Yahudi Nasrani nek bisa, tapi paling tidak ngikuti gaya hidup mereka. Sehingga wonten tiang damel video, "Ke nyomongan babi, ora apa-apa kan sing penting bismillah." Ya kacau. Karena orang-orang Yahudi Nasrani sebagian misalnya ada makan babi, orang Islam medu-medu sing penting bismillah, campur aduk itu. Jadi wallahu wa mallahu bighafil amma ta'malun ay tahdidun wa'idun. Allah mengancam. Wa qad jama'al yahud wa nasra al wasfaini. Jadi memang orang-orang Yahudi dan Nasrani ada punya dua sifat, ad-dhalalul wal idlal. Jadi wis kesasar tapi kepenginnya nyasarna wong liya niku. Kados dene iblis, iblis niku kan kesasar, terkutuk, divonis mlebu neraka, tapi ora gelem dhewek kan. Niku. Niku jahat banget ya, wis elek ngajak wong liya elek niku. Jadi orang-orang Yahudi Nasrani disifati dalam Al-Quran dengan dua sifat, ad-dhalalu wal idlal kama asyaratil ayatanil karimatani faqad kafara bil Islam tsumma saddun nas anid dukhuli fihi. Dadi wis dheweke ora percaya tapi kepengin berusaha men wong dia juga aja melu percaya, itu niku masalahnya. Jadi sesat dan menyesatkan. Sebagaimana disifati dalam dua ayat tadi, mereka tidak percaya kepada Islam, kemudian menghalang-halangi orang lain supaya tidak masuk Islam. بإلقاء الشبهة. بإلقاء الشبهة, syubhah dengan memberikan keraguan-raguan, subhat-subhat mandan. Apa iya ya? Kayaknya lah ayat Quran ora pas temen sing ya. Sehingga kadang-kadang kita juga ketika mendapati orang yang mempraktekkan ayat seperti ini, karena kita merasa nggak pas, kita jadi ragu. Apa iya ya? Suatu contoh cara kula, onten cerita nyong kepengin ngundang Ustadz ki lah, main banget ceramah kok ngene. Bareng dipelajari, wis kuwi bojone loro, ora usah dah, aja lah, bojone loro. Itu kan seakan-akan kayak nek bojo loro berarti kuwe mboten sesuai kali syariat. Padahal kan terserah-terserah saja, wong ada ajarannya. Nah, ini dengan menimbulkan keraguan-raguan في قلوب الضعفاء من الناس, terutama keraguan-raguan di dalam hatinya tiang-tiang yang memang hatinya lemah, dalam arti keimanannya masih rendah, ilmunya masih rendah, dipengaruhi supados pertama ragu dengan kebenaran Islamnya. Maka sebenarnya malih, kita dalam beriman itu prinsipnya wis fanatik, dalam arti ya terserah kowe arep melu kaya ana bodoh, tapi nyong pokoknya Islam, mati urip Islam. ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Quran mesti mustaq bener e. Nek nyong ketune kaya wong pasti nyong sing si oon. Iku mawon mikire. Nah, kenyataannya kita belum banyak mengetahui secara mendetail tentang ajaran kita. Ya, minimal ada fanatisme pertama bahwa kita bukan menganggap bahwa orang lain sesat, terserah lah, itu mereka pilihan masing-masing. لكم دينكم ولي دين. Tapi kalau kita dengan orang Islam sendiri, ya kita meyakini bahwa tidak ada ajaran, baik kitab suci Al-Qur'an maupun hadis sahih, yang tidak ada ajaran yang lebih daripada itu benernya, nggak ada. Jadi kalau ada orang Islam kok masih ragu dengan keislamannya, dengan ajaran Islamnya, memang dia belum paham tentang Islamnya. Dan tugas kita memang berusaha belajar terus. Maka sampai-sampai kalau ingin mirengaken niku pidatone pengaosane Gus Baha masalah dunia. Terus saya mengamalkan menikah tahun 2000, satu aja hadis yang saya pegang. هلا بكرا تلاعب. Jadi bahwa wong bojoku aja serius-serius temen. Artinya kayak wong dolanan. Dunia kan dolanan. وما الحياة الدنيا إلا لعب ولهو. Aja serius-serius banget. Ya kayak wong dolanan, dolanan ya kadang-kadang terus bubar, dolan maning gitu, bubar biasa bae. Kayak dene juga nggak wong mulang kok pengen minterna bocah kuwe goblok gitu. Ana wong mulang kepengin minterna sing diulang kuwi jane goblok kudu niku. Bukannya apa, wis bodoh bae. Maksudnya napa? Maksudnya wis pokoke kalau mau jalani saja udah. Jangan terlalu serius banget, dalam arti kaya ya ya. Umumane ngrana wong wadon jere kesuh maning piring ya ora apa-apa. Memang kesuh kudu dilampias, wis banget setel ngene. Banting piring ya ora apa-apa daripada banting anake. Mengajari Gus Baha kan anu main kabeh enteng banget niku lah, pokoke mboten wonten elek istilahnya. Kan kepada dolane udah dianggap serius. Lah kan wong tinju dolan bal-balan kotor kayak jotos teman-teman bare rangkul-rangkulan kok. Ngerogi gelut ya bros-bros ya begitu rangkul ya rangkulan iki jenenge dolanan. وما الحياة إلا لعب ولهو, dolanan. Aja terlalu serius, dalam arti ana wong ora wawuhan ya seumur hidup ora wawuhan sih kepriwe. Biasa saja. Nah, ini maksudnya bahwa dalam hal mempelajari Islam juga kita berusaha semaksimal mungkin, ya hanya dengan fanatisme pokoknya yang paling apik ya Islam, yang ngono dibanding karo liyane gitu. Maca kayak apa. Meskipun kita niku mungkin dereng begitu paham. Tapi perlu ada keyakinan itu dulu. Karena memang juga dalam Al-Qur'an رب زدني علما. Sing bisa nambah ilmu ya Gusti Allah sih. Ini bener-bener agar kalau mulang mboten kemutan malah apa, mboten kemutan وما علينا إلا البلاغ المبين mumet dewek. Kan sering diwaos وما علينا إلا البلاغ المبين, yang mung tugase menyampaikan. Dipeloni alhamdulillah, ora kudu nyang ngono, resiko tanggung dhewek iki gitu. Tapi kan menungsone kon lah niku kan sampai Nabi Nuh coba. Nabi Nuh kan bareng putrane kemelem, mbok sempat mandan protes. Duh Gusti Allah, kaya napa anake kula mboten dislametaken? Nuh, kowe tak ngerti ya. Anakmu kuwe sing melem kae memang lahir kang wetenge bojomu. Tapi kowe udu keluargamu. Kok aja kaya wong goblok. Terus niku ayate. Anakmu tapi udu keluargamu. Innahu laisa min ahlik, bukan lahu, udu anakmu udu. Bahasa Al-Qur'an Nuh kan Nabi Nuh, ya Allah, dene mboten dipun selamat niku, inna bni min ahli, gitu kan. Kowe Gusti Allah, anakmu keluarga kula ya Gusti Allah, dene mboten dipun selamat jenengan selamat disuruh napa kemelem. Nuh, anakmu kuwi udu keluargamu, meskipun lahir kang wetenge bojomu, karena kowe ora beramal soleh, anakmu udu keluargamu. Wah, aja kaya wong bodoh. Niku. Lah bar kowe kan ya wis enteng-enteng bae. Maune ya Allah, masyaallah nganti anakku ngene angel temen di lah, ya memang begitu. Wa inna min auladikum fitnatun, kan ini ada ujian-ujian. Ya tapi kan ketone kepriwe, ketone kepriwe. Iyalah. Tugas kita ini berusaha menyampaikan dan segala macam upaya, akhirnya kembalikan kepada yang punya hati. Ya muqallibal qulub, sabit qalbi, sabit qalbaha, sabit qalbahu ala dini. Mulane terus niki cara kanca kula wingi, nggih, kowe itu wong wadon sing dititipi dewek malah kowe kedue kayak kae. Wis pasrah bae. Dititipi mobil, mobile rusak, rusak dewek. Lapor karo sing duwe, "Pak, niku mobil sing tengene kula mipra niku gembes." Lapor bae. Mboten kewajiban kita untuk dandani sing gembes, kewajiban sing gadah. Jadi insyaallah menawi kita saged menerapkan konsep ayat inna lillahi wa inna ilaihi rajiun niku enteng urip niku. Ngatus gambaran terus niki. Niku sing jenenge Koh Denis niku cerita teng YouTube niku. Oke, contohnya ya sing jenenge marakne urip kowe ora kepenak kenapa? Karena merasa duweke dhewek bermanfaat. Gemik bermanfaat banget. Angger nang tangan be kadang-kadang dienggo ngendi bae dadi angel. Cewek nggawa mic ya angel, Mbok. Apa maning anu nang jaba. Atosipun apa? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kita niku mung dititipi tok. Awak ya dititipi, harta ya dititipi, anak ya dititipi, anggere dijo nang sing mahal sing duwe, ya enteng-enteng bae. Yang menyebabkan kita merasa berat karena kita menganggap gue duweke kita, bojone kita, anaknya kita, hartanya kita, awake kita, nyawaku. Itu Gusti Allah. Diperintahkan memanfaatkan sebaik-baiknya lan menjaga. Sudah. Insyaallah nek saged menerapkan konsep niku niku dados napa mawon, kaya napa mawon, insyaallah enteng. Memang duwe Gusti Allah ya nyung wis berdaya upaya menjaga, memelihara dan sebagainya, ternyata hanya sampai di situ. Mudah-mudahan ini menjadi pembelajaran juga bahwa sampai kapanpun akan ada orang-orang yang berusaha untuk memang menganggap apa mempengaruhi kita agar kita tidak yakin dengan Islam kita. Jadi bahwa orang-orang Yahudi Nasrani juga ya sudun menghalang-halangi. Bahkan makanya di ayat belakang dijelaskan tentang dulu ketika Nabi Muhammad masih di Mekah, di Medina itu ada dua kabilah, dua suku, dua keturunan yang suka berantem, perang, perang, perangan. Akhirnya setelah Islam bisa satu padu, bisa rukun. Tapi yang mana sing ora seneng biasa. Ada golongan yang tidak suka sehingga kepengennya anggerana wong rukun, kepengennya gue kepriwe aja rukun. Itulah yang namanya orang dengki. Dengki pun apa digunakan niku sifatnya SMS, seneng anggerana wong susah, susah anggerana wong seneng, niku SMS. Kuwi jenenge wong dengki. Kita di poma cara Jawane, poma di poma kowe aja ngasih duwe rasa kaya gue. Iyyakum wal hasada. Fa innal hasada ta'kulul hasanat kama. Fa innal hasada ya'kul hasanat kama ta'kulun naru hatab. Sing jenenge sifat drengki iku bakal ngilangi kebagusan kaya dene geni ngilangi kayu suduh. Mudah-mudahan kita terhindar dari sifat-sifat seperti itu sehingga hidupnya kita akan nyaman, tentram, dan kurang lebihnya mohon maaf. Jam 7 kangkung asal menit. Napa wonten pertanyaan? Cekap ya? Mugi-mugi kita dipun paringi dening Allah Subhanahu wa taala kemampuan lan kemauan ingkang sampun paham dipun lampahi, dipun praktikaken, ingkang dereng paham tansah dipun tambahi ilmu dening Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Kirang langkung pangapunten, billahi taufiq hidayah. Kita akhiri kanthi doa majelis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.